Kini kelantar panjenengan kadang kula grup Cangkruk. Iki wonten telatah watu sungi namun sambeng Lamongan nggih. Wonten Pak Anton, Pak Eli, Pak Vicky, Pak Andri. Oke Pak Ahmad, Pak Danu. Nggih wonten keteruban spesial kangge putra putri kula Sulistiana, Sulistiantoro nggih wonten dalem saha spesial kangge ibuke nggih. Ibuke Sulisa. Sugeng dalu. Iki lo. Dawa. Kalap darat. Wah sing ngetekno gondang iki. Janjimu dek, iya mas, lali aku, ning ojo lali delondongmu. Gai, dek, anakmu mas, saiki wis ketok gede, iso nyeletem, iso banjur takon, ya. Gampang padoi kok. Udan tangis ning ati saya nelongso ning uripku saiki keloro ganduk tak ayu iya jenengmu tiramu pindoro sabutera lila kono aku ngemis tresno dua ayo kelapa muda leganono Ando piye mesti kolaras sampai kuwi sampun dangu mas piye nduk ditinggal wong lanang aku piye mbuh aku iki sing rondo gantungan enak paling sampun pisah ranjang mas nanging kula dereng pegatan kurang ajar
dirimu pegatan ning aja ya Nduk ya ora Mas sileh gak apa-apa tresno Mas ya malah sileh gak apa-apa endek tobat gak kulino ya ora saya suwe Mas terus suwe aku saya tresno kalap darat aku aja meninggali lunga aku wis trimo sekejaku kadang telo budak Ciamis kuliah di Palembang kalau punya anak gadis jodohkan sama abang budak ke Palembang kuliah di Bengkulu kalau tidak ada bujang duda dek piyo mau hai si kecil pengguna garam kecil setan kepala muda pengguna garam Cina hai si kecil pengguna garam kecil setan kepala muda pengguna garam Cina garam Cina dibakar dalam kaca walaupun tidak kena yang penting bagi rata garam Cina dibakar dalam kotak walaupun tidak kena yang penting ngetak-ngetak apa ami-ami belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimpi cucu kok ami-ami belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimpi cucu budak kecil amis kuliah di Palembang kalau punya anak bujang jodohkan sama aku budak Palembang kuliah di Bengkulu kalau tidak ada bujang duda dek piyo mau berarti harapan kan yuk Madiun nyami bojolmu ya buat Pak Edwin Gondak assalamualaikum Mas Hadi GKG bobong atiman sing didumpreng oke betul ketulan bobong kanan sing duwe lemu merejo timbang saya buat coba ayo ayo Agus jejel Pak Ilham salam kanggo Pak Kenji iki didelok nomae Pak Nila Galeh Pak Nila Galeh Agus Pak Ilham salam kanggo Pak Kenji ning ketepung aja ngantuk Ji Pak Kenji tunggu ibu bojone ngantuk
sawang-sawang fotomu ning dompetku yen aku kangen kangen karo dirimu Oh ya tak elus fotomu ning dompetku apa kowe ora krasa rasa ke tak batin saben dina sedut-sedut ora bakal ilang jenengmu ning atiku apa kowe ora krasa tak batin saben dina ora bakal ilang fotomu ning dompetku bojoku lamun ala klinak-klinak-klino senadyan mangane mung lawak krupuk lawak kerupuk awake seger koyo bundar kaya balabun dwer yen tak sawang suwe-suwe aku blangan bojoku lamun sing tak sayang karo weng wedok kenati tenan kemati tenan sampe tuwe sliramu tak eman-eman di eman-eman ya benamu sing bagus cinta tenan bojoku lemu enake opo ora mangan telung dina utek ora ketara bojoku lemu susah apa gotonge dadak saya tangga bojoku lamun iya dek aduh penake ol penak nus yen pakon mijati jebul pijet to biyo rasane awakku ngkrah mesti marine mesti marine esok-esok kaya sekep nyambut gawe kita kena terus Pak Gun Mairin ngomongkan gagang dengan dah saking macam Pak Gunawan Gun Mairin juragan Menyok ngomongkan gagang Sundalu Pak Gun Mairin Pak Linda Songo Wareng Songo Balangrejo kirim salam kagem Pak Lina Kerandu ojo turu sore ayo tayub nang Banjardowo saking Pak Linda terima kasih Pak Linda pun belajar hati-hati kok Pak Haji Itok Kabupaten Tuban Sunda Pak Haji Itok
Pak Kades Haryono nyagungan Wotan Sari Balongpanggang aturaken dumateng sedaya warga Wotan Sari Balongpanggang soalé keting dumateng warga Wotan Sari Balongpanggang Gresik kita tasih Pak Kades Haryono nggih Bapak Haji Haryono iki kagungan Wotan Sari Balongpanggang. Pancasila Semarang kumandang pranyata serba guna suasana rame rakyat gede atine Jawa Tengah cukup abangun jroning kutha dekate saka desa sabendina minulya simbang limang weguna upacara keperluan umum simpang lima riang Kutha Semarang Himalaya gunung kondang gede dhuwur kentu mati ning tanah India sisih kelor puncake papar salju gunung ampak Himalaya gunung kondang gede dhuwur kang dumati ing tanah India sisih alor puncake papan salju gunung apa-apa Himalaya Himalaya gunung kondang gede
kundang gede dhuwur kadung mati ing tanah India sisih elor puncake papan salju gununge ampak-ampak Himalaya. Kita kelar menjemur Mas Omek sing duwe negeri Johor Malaysia. Selamat malam buat penonton live streaming. Pak RT Gilang Setiawan Sumber Banjar Bluluk Lamongan Oke Segundalu Cak Duta DPR Kedung Adem. Selamat malam, selamat menonton lewat live streaming. Balik lagi Mas Omek band kerasan di Malaysia. Iki lo daganganku celorot. Babar pisan ya ora agumon dasare ana cah kae luwe saka aku dhek sing bisa nyenengke gak apa-apa senadyan sampean gak tresno berarti rezekiku Dek ya Dek sing tak jaluk bisa urip mulya nuruti karep wong tuwa ora nyono
Aduh, Mas. Kalingan nasib uripku gelo aku gelo Aku yo gelo kok, Mas. atiku tambah nelongso Sosok sosok urip mulya ati susah, Mas. iso dik tobat Luwih becik saiki ayo pisan. lah aku piye dik kasakno to dik kadung ngene Urip dhewe tetep ning uripku. Sematnya ayo matiku. Kita kelihatan menjadi Cak Suraji, Pak Nadia. Ayo kawan sumangga nggih. Kirim salam ke grup Margo Laras sedaya kali Mbak Retno so kendingipun jangan tunggu lama-lama nggih. Pak Nadia, Cak Suraji. Pak Roto, Pak RT. Sumangga, Pak Roto. Iki wonten dalem sumangga. Nggih. Cak Sukri. Dek bengi cah loro kuwi gak semangat, Cak. Tapi dhewe-dhewe gak gembul Septi karo violin. Gak ketemenan para tuh. Moga Pak Roto sumangga berangkat. Jarawe jatmo, jarawe jatmo, jatmo kang kocak tan jiwa. Rama-ram maning lagunes patut lamun patut lamun sinu yutan mring sesama. Kenes ya nenes nilaromo marati bangsa Rama Rama marati bangsa bangku saluwelon bisa. Kenes ya nenes milakunes tanpa mundur, tanpa mundur. Rama sayangku, Rama Rama. Rama maning bila Rama
selane lele sing manis kocok kancaku sing tak jaluk rina lawan wengi muga-muga selamat kabeh anak nyambut gawe topil berkasem macak penganggone solai eseme ora digawe-gawe suarane laraga ayo wonge jamu ya kira-kira terbentuk mas gepeng ya buat rapat meninjau ke depan Bojonegoro sebenarnya balik lagi mas gepeng ya buat rapat meninjau Bojonegoro segedalu juga mersani mas gepeng rapat meninjau bentuk kata lupa mbak Pade ini buat juruan selamat malam mas mau bunder kebunderan aku Dek, walah ora sing tanggapan. Aku pisah karo kowe. Sakno, nono. Tangis mono panggonku. Kapan memangku? Kuat aku sampene. Wengi sing atimu mosok ati Mas. Yo Dek, sabar yo Dek yo. Tatu hatiku iki Mas. Sampai tatu. Sabar Dek, ono makro enteng. Sing bisa nambani ini Marni. Tetep tak tambani. Sakeneke. Tolong monggo pari baso Marni wi. Tes namun jebul etok tolong ana aku iki Dek. Aja nganti aku mbok jati gai nang yo walasana awak iki Dek. Aku pengen kumpul dadi siji. aku gai Lah aku pengen ngode tetep tak sing kok wengis tenan atimu no Marno tanpa dosa ora nek dosa-dosa nang kowe ninggal aku kudu tak tangisi ya ngene nangis Mas menang balik nakaline tresno nono Marno no Marno ojo nganti udah ilang mesra sume ora nate jamu ora bebek gas dijamu gedhonge telo
jamu jamu mas jamu lah kok ditumpangi manju wis suwe dik ora tau ketemu bareng ketemu nang ati bingung piye bae iki eko suwe mas Apa, Dek? ora nate jamu kok jamu to dik jamu ning pasar gondang aja dato dik aku Ya. bingungan ngeterno suwe mas ya kok ora ketemu Lara. ketemu pisan di sawah-sawan suwe dik ora tau jamu gak duwe-duwe blas jamu godhonge rawe gatel mas enak dik wis suwe dik ora tau ketemu bareng ketemu lah kok wis ana sing duwe suwe mas Ya. ora nate jamu jamu dik jamu iya godhonge apreng lu Paringan, kabahaya no. dik gatel dik suwe mas Ah. ora ketemu ketemu pisan di sondang sanding wis suwe dik ora tau jamu jamu mas jamu lah kok ping papat wis suwe dik ora tau ketemu lagi yo ping papat iku jamu bareng ketemu lah kok pancet ora nekat tukokno mas Sukri bebas jajan apa wae aja gawe bebas kok lek ora tampe aku yo apa lah terus ditakoni sapa wae iki nek ora sing kae aku yo emoh tukok dik gak duwe-duwe blas opo wae nek gak kembang kula aku yo emoh ditarekno perawan rondo sapa-sapa nek gak teko Banjar Dawa aku yo oleh maneh sereng kok langsung Mas Basuki sing duwe suren beluluk Lamongan ya Mas Basuki Bas Audio ya. Selamat malam Pak Andika suren dulure Pak Rizky Kampak. Selamat malam Pak Andika. Nggih, Pak Andika suren nggih. Halo Cak sing semangat tak patuh teko warkop dapur Lamongan oke Pak Andika. Nggih. Matur sembah nuwun pasti gedinge mantap. Mbah. Jeruan Pak Pandi. nikah siri aku emong mas Peksa Dik. senajan bojoku Joko Gak bahaya tadi. sing tak
iku tambah nelongso urip mulya ati susah mas susah kok dik lume becik ayo pisan gak obat wis gak kena digandoli iki Mbak gak kena wis coba urip mulya tentraning atiku sakwatya ayem atiku nalikane yen ngeter kelong aku arep bisa suwe anak ketemu antarane syukur menang jarak kowo ngaremu pamit mas Ya, Dek. aku sing ngosapi madhep mantep menanian ninggal lunga kanggo cukup bebet rayan bali wis mong ning gak kira jebul sampean mentolo krungu kabar mas jare wis gandeng wong liya antarane tulung agam laga diri ngonamu pamit alongo hati antarane tulung agam laga diri lamun entes aku kan bakal ngosapi Papas dene aku kudu koyo ngene piye kaya apa Maya nyelan janjimu dek nane kae walah mas berarti jelek janji kuwi gampang ngucapke pungkasane gawe kelosak lawase Dicak Min, kok sampur mang. Ndang ayu kok. Oh, ayo dong. Ayo. ayo kancan tomandang do suka-suka kakok putri manunggal dadi sawiji ayo padha gawe palipure sing beksa guyub rukun murelu kuring budaya saninga rawitang nyumarga laras ingkang nami dipun sesepuhe Bapak Ratno pribadi mugi-mugi
budaya ingkang lestari rina wengi rahayu sak lami-lami Ricik kemricik krimis wis teko sedelo maning Mas teko yang kaget aduh riko beton opo tukone pinten pitu kone rama kula sakang sadamamon mbok yo cara kenal sing gendong aja bosen itu bil jebulane kembali calone yo yo sambel terasi ora ana sambel terasi genduk harap madang lawo sambel terasi romo iya nek golek bojo sing dadi polisi enak dirabi mas hati wis gak ana sing tuku uyah genduk arep madang lawo uyah rama nek golek bojo sing dadi lurah ra gelem turut sawah ketel sawahmu jebruk yo yo wis aras-arasan goreng tahu gawe bebas arep madang lawoe tahu rama iya nek golek bojo sing setya satuku nek iso negake mantu
Batur kuangon nakal rasa pemukiat iki biyen. Teman-teman jenenge kadang warga petani nggih, mbok kersaken mesin rajang tembakau nggih, langsung hubungan kalian Bapak Kumbang Usaha.
Nggih, sebel balik kangge kadang penonton ibu kedakan mesin rajang tembakau sakit hubungan kalian panjenengan Bapak gampang usaha ganti balapan kota jeruk gebang anggrek imbang lamongan nggih berangkat nggih wados mesin rajang tembakau nggih wonten jeruk Bapak gampang usaha pun seger waras kayaku kelompok nok tanggung ganti sawah kanggo tuku bibit lan arabu mangan saben dinane dik cukup sambel kemari enak apa wong urip ana alannya yen wegah rekoso urip bisa mulya kunyangane rumah lan ibune sregep nyambut gawe aja lali marang Gustine mancine wis suruh surya ses sesewetan padang sesolae rembulane wis dadari aku roti senenge nyanti cerut wong-wong ning baran pradesan padha sanjang ana warung kopi Pak Nopan mundu padha ngobrol tanpa guna orang mikir sesuk ora blejo senajan kopi sak cingkir dik iya mas nanging bisa gawe padane pikir cacake yo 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 ayen ora ngombe sakso
wedok